Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe matur nyuwun pangapunten, ora ana wong anyar wong gondo suli lek wong biyen-biyen mboten enten. Lek luwur-luwurmu mboten enten. Menawi Mbah Sunaryo mboten wonten, wong saiki mboten enten. Dados eyang-eyangmu, mbah-mbahmu biyen iku para pendekar termasuk cikal bakal, akal bakal, sing sami, babat-babat sing saiki nganti iso tinggoni kali anak putung gondo, gondo suli para nomonggo kita sopo rumiyin, lebih tepatnya kurmat leluhur utawi kurmat leluhur. Nah, sakbat dan niki mungkin Gus Lurah sambutan, terus Kang Yayanwar sambutan, rawo, Gus Lurah rawo sambun, oke. Monggo kita wiwiti nggon kita hormat leluhur rumiyin paringeten sambutan-sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa jiwajihi wa duriyatihi wa ila jami'il anbiya'il mursalin wa syuhada'i wa salahin wa ila arwahin jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin al mu'minat alahiyya iman mal'amwat masyarikil arundi wa maghoribiyya ajma'in syai'un lillahi lakumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Monggo Gus Lurah kula dherekaken wong kula niki dayoh niki mriki niki. Lah arek-arek iki teko kene ya dayoh. Lah niki ya dayoh mak-mak ya dayoh. Dayoh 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 ketemu dayoh sama dengan dayoh dayoan. Dadi padha dayoh ini Gus Lurah ndak oleh gapleki. Waalaikumsalam. Monggo benarak sing penak iki gayo kabeh niku. Monggo Gus Lurah kula dherekaken siap nemiki. Monggo. Monggo. Jumeneng mawon lah. Oh Lurah ya. Monggo jumeneng nuwun sewu ngapunten Gus. Ayo wis tak kancang. Supados mboten mengurangi rasa hormat kula dumateng warga desa. Oh padha hormate pun. Ngajak nggih. Ngapunten. Ngajak nggih. Ngapunten lho yo kok ben bangga dadi lurah. Ayo tak kancani. Yo. Go bos, ayo Mbak Lurah. Dan saya minta supaya ya, om rakyatnya lilo, kok. Monggo, tak kencani. Bos, monggo, disopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati panjenenganipun Gus Sudrun. Ngapunten Gus, jenenge sami padha. Pada Jawa nih jen. Dumateng bapak-bapak, so ibu, para panitia penyelenggara kegiatan yang dalam menika ingkang kula hormati kanca-kanca perangkat desa Gondo Suli, ingkang kula hormati sedaya ya tamu undangan ageng alit estri kakung nggih, sedaya ya mawon ingkang kula mulyakaken mboten kesupen ingkang kula hormati Bapak Kiai, para Ustad, para Nyai, para Ustazah di Sanggondo Suli ingkang satu kula bekteni. Sadaringipun kula matur ingkang kathah, monggo kita sareng-sareng memanjatakan rasa puji syukur kita wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala dening punapa kula sepenjenengan ing wekdal
dalu menika taksih pinaringan bernafas bersilaturahmi wonten halaman langgar padang hati menika kanthi kawontenan sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal punapa. Mboten kesupen selawat dan salam ugi katur wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikang tansah kita ajeng-ajeng sapatipun benjing wonten yang mulya amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Kisang Gondo Suli ingkang kula hormati, sajane kula mboten tega kali panjenengan. Panjenengan pinarak sing sekeco kok daruno. Ngadeg wonten ngarsa panjenengan. Nggih. Yeah. Sajane mboten tega saestu. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sareng-sareng kita belajar nata manah. Monggo kita resapi menapa ingkang badhe dipun sampaiaken utawi tausiah-tausiah saking Gusti Drun menika mugi-mugi saged mbeta barokah dumateng kula sepanjenengan. Monggo kita resapi, monggo kita saring kalimat ingkang badhe dipun sampaiaken dumateng panjenenganipun Gusti Drun mugi-mugi saged nambah keimanan kula sepanjenengan dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Dados monggo kita sareng-sareng nata penggalih sareni menika wulanipun wulan Suro artosipun taun baru Jawa. Monggo sedaya lalampan kula sepanjenengan ingkang sampun kita lampahi, kita sareng-sareng belajar nggih, belajar nata manah sing apik supados kula sepanjenengan menika saged ayem tentrem berdampingan kalian masyarakat. Dados kula pesen dumateng panjenengan, mbok bilih wonten saksintenake mawon sing mengajak panjenengan untuk membenci satu sama lain, tolong jangan diikuti. Yeah. Monggo saumpami wonten saksintenake mawon sing ngajak membenci seseorang, yeah, sing ngajak panjenengan untuk membenci seseorang, tolong jangan diikuti. Krono nopo kula saha panjenengan menika urip wonten desa pados ketentreman nggih, pados sedulur, pados sederek, pados kanca. Dados lak golek musuh mawon gampang nggih Gus nggih. Gampang, mestine gampang lak pados musuh. Nggih. Dados monggo sedaya masyarakat Desa Gondo Suli nata penggalih nggih meresapi ingkang badhe dipun sampaiaken kalian Gusti Drun mugi-mugi saged mahanani dumateng panggalih panjenengan supados kehidupan bermasyarakat kula sepanjenengan menika selalu berdampingan ayem tentrem mboten wonten halangan setunggal punapa. Mbok bilih atur kula wonten kirang langkungipun, kula manusa lumrah namun pinter nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Kula akhiri semantuk mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sing paling lemah, wong sing luwih asor ya iku wong sing ora mampu oleh dulur, sing ora mampu oleh kanca luwih lemah luwih asor. Maneh wong sing oleh dulur, wong sing oleh kanca nanging menyanyiakan dulurmu iku mau. Wong sing ora mampu nyawang kekurangane awake dhewe, wong sing ora mampu nyawang kekurangane awake dhewe, angel temenan bisa nyawang kaluwian-kaluwiane wong liya. Dulur-dulurku sing ana Gondo Suli, malaikat ora tau salah, setan ora tau bener, demit ora tau bener. Yen menungso bisa salah, bisa bener, mula awake dhewe dianjurne ngelingake, awake dhewe dianjurke bukan menyalahkan, bukan menyalahkan, bukan menyalahkan. Ngono lho, ewang ngono aku. Dadi aku rene iki rada Gus sik bengi iki mau.
rada kiai ya bengi iki mau. Nek tasik rada. Karena kula niki urip mes sudah tahun Gus Lurah, kula pun supoto aku mung dadi kancane arek-arek. Aki menjadi pendamping arek-arek, dudu kiai ini arek-arek. Lek perkara ustad, kiai, Gus, wis to. Wong kene sing arepe dadi Gus lek-leken mut-muten. Pek-peken, aku tak dadi koncone Gus Lurah Gondosuli. Tepuk tangan untuk Gus Lurah kita pada malam ini. Kula yo ora tau nyalek kiai mboten ate Gus Lurah. Apa maneh nyalek ustad. Kelahiran 70-an, deloken kaweger sing etan nyuding kulon, sing kulon nyuding etan, sing lor nyuding kidul, sing kidul nyuding lor. Kula kandhani jenengan, kiai sak donya mboten enten sing padha. Aku ado kiai ya bengi iki mau mergo Gus Lurah iki mau. Asli yoga, aku mung dadi dulurmu ora dadi kiaimu. Mboten. Kiai ini tetap tak jaluk Kang Yai Anwar teng langgar Padang Ati. Niki biyen niku teng kota-kota zaman agama Kapitayan. Niki jauh sebelum Islam jenenge sanggar. Kemudian diambil alih kali para wali, sanggar dadi langgar. Nggih panggonane ngoten niku persegi 4 atap tumpang 3. Mboten namung langgar tinggalane wong agama Jawa sing biyen jenenge sanggar diambil alih kalian bawa wali-wali termasuk tumpeng. Karena tumpeng niku simbole wong Kapitayan, simbole wong agama Jawa. Ya ngoten niku termasuk tumpeng, termasuk ambeng, termasuk napa malih? Beduk sak kentongane. Kok sampai teko langgar, teko masjid ya karena digendong, dipikul karo mbah wali. Makanya tak kandhani bengi iki dulurku wong Gondosuli perkara beduk kentongan ora usah tukaran kuwi langgar enek apa ora rasah tukaran timbang tukaran perkara beduk kentongan ngurusono kentongamu dewe-dewe paham nggih oh niku tinggalane wong agama Jawa biyen digoindong karo mbah wali termasuk tumpeng niku termasuk ambeng lan suruhan biasane enten nggih termasuk jenang bubur, jenang seng kala. Kaya ngoten niku sepanjang prasasti ingkang kula buka-buka wit singhasari sampai Majapahit. Lha kaya maksud imriti niku lak bukakane lare pondok. Tapi nuwun sewu Kang Yai Anwar karo dulur-dulurku aja kaget, kula kaya ngeten iki bukan untuk ditiru, bukan untuk ditiru. Bukan untuk ditiru. Aja tiru-tiru iso mlembung tenanan sampean. Kula ora oleh perintah ngoten wis anggenmu penak ngoten niki. Mboten penak. Wong kula acara ten Banyuwangi niku karo Mbah Gogol dibrasuk-brasuk niku wah terus dalan cilik-cilik ngoten. Wajar aku mudhun ning tengah sawah iki. Ajeng takon wong gawa celurit karo wong gawa pacul alias wong elep. Aku mudhun tak takoni Kang Yai. Lah aku mudhun arepe takon blayu kok sing gawa celurit karo pacul niku mau. Ya apa sih rek? Anggenku penak ngene iki. Mboten penak. Ya karena perintah mawon kula niki ngenyangi sing kaya ngeten iki tapi dungakno dilem terus wis selesai kok rek. Tenang ae. Para MUI tenang ae kanca-kancaku. Wis aja gegeran. Wis mung padha wonge mawon. Usilite lho ya padha. Masih Pak MUI ya duwe si silit. Lek duwe silit biasane enek kepet padha ae. Kentole ya padha. Tapi aku rada heran. Gus Lurah iki ya duwe rasa mboten penak. Wis muga-muga lurahe panggah iki meneh-meneh rek. Dadi lurah dunya akhirat, ngoten nggih? Wis lurah dunya akhirat, nggih teng akhirat kuwi nggih dadi lurah. Jenenge meh padha ale kula. Lek kula sudrun tinggalane Yai Asyari Muksin mantune Mbah Abdasullah. Lek niki Mas Garuna Desputi darunanipun dadi mek kula ngabarne teng ngene kanca-kanca. Malah kadang-kadang anake mboten pati dikabarne. Bojone ora pati dikabarne. Rumangsane urip iki wis weke wong akeh, weke wong sak kampung. Kudune Bupati Tulungagung utawa wakil iki kudune ngene iki rek. Kudune ngono. Wah, kudune ngono lek jare aku. Wong sing duwe ati lek milih pemimpin sing duwe ati. Engko kowe kadung atimu mok bruk nebruk tibake sing mok wayahe ati gak duwe ati. Kadung wong sing jarene calon pemimpin mok pilih utekmu mok suntek tibake wonge gak duwe utek. Kok utek ndase gak duwe? Uteke nang ndi?
Dados nek jare aku wong sing duwe ati ngeten iki. Lungguh nang Tulungagung, mboten namung teng desa. Tepuk tangan untuk Gus Lurah kita pada malam ini. Ini jare acara suran saat derenge dibibiti iki jam pira sore? Jam 7 ta? Sama. Lah kowe mau wiwit jam pira? Wiwitmu mau lho, neng kene iki mau lho ditakoni kok mencel-mencel kaya paku dipethil ora kenek. Eh? Jam 7 mulai saiki jam 9. Nggih, sak derenge dibibiti iki nggone tepak nang sawah akeh sawi akeh mbako Tulungagung terima kasih sing wae mbako kula sak kresek niku kula linting tak 20 lintingan entek niku mergo mathuk Gus Lurah mathuk asine bakok akhire karo wong Tulungagung disebut mbako bakok dadi mbako ya wis ngono kuwi arep dilarang karo MUI merokok haram wong-wong gondol sulit tambah gedhe-gedhe ning linting kan tahu to biyen meneng-meneng MUI iki ora ana udan atau angin ngarom ning rokok mbok kula niku ngerokok mulai perawan ora doyan nginang mbok kula niku saestu nih jare merokok niku napa mengganggu kehamilan ning mbok kula niku duwe anak 15 ora terganggu belas niku terus piye niku 15 kula niki anak ragil lho lak wis ah ora terganggu perokok berat mak kula niku mak kula pomor sing urip ngoten lho sampai umur 93 tahun umpama 93 niku terus urip nganti 100 Gus Lurah kira niku ngrokok terus mak kula niku kowe ngrasani to mbok lunting ngoten kowe ha iki kok umat-umat ae lambine mak-mak iki ngkur ngrokok kok dilolone lunting wis pokoke jek dinas Shiratal Mustaqim wis to wis sapa ora mung lunte ora mung genggek sampai ulama-ulama lek wani buseken dinas Shiratal Mustaqim ayo ngrumangsani wis bening ngrumangsani sing paling bener kamangka bener niku puncake teng wicaksana bener puncake teng wicaksana atau kebijaksanaan. Kowe ngaku bener tapi lek gak wicaksana kowe dadi salah. Makane wong ibadah niku sing paling ngomong apik niku wong boten betitil. Wong boten betitil. Wong boten betitil. Cetile cetil iku betitil. Nggih to. Cetile cetil iku betitil. Ambok kowe ngaku bener, kowe apik, kowe kiai, kowe ulama. Tapi lek betitil niku dadine salah. Kowe wong elek tapi kowe ora betitil niku dadine apik. Ayo to, aja malah mentelang-mentelengi aku wae. Mengkari jawab apik ngono ayo. Kowe wong elek tapi gak betitil, gak cetil dadine apik. Dadine apik. Dadine apik. Masa kowe kiai, ulama, sapae DPR, sapae menteri, tapi kowe betitil dadine apik. Dadine apik. Dadine apik. Ngono lho rek.
Dek nojek. Kita ini kademen wong-wong kita ini. Gak tau duluran karo adem. Nggih. Oleh sampean pren, besti karo adem. Boten henten. Oleh sampean jik kademen berarti jik mungsuan karo adem. Yo bener patek adem sak menit tak jaluk ngadek kabeh. Yo. Wah, aku tak ngadek karo Gus Lurah, ben padha ngadeke. Yo, mak-mak ngadek. Kok do kademen. Orang mesti setahun besar ketemu agak no. Ayo, elek dan bintu meko. Ayo. Hey. Berot tu ubah, you ngomong ini. Roto berot. Ayo, harus bersurah aku ya. Wes, next. Hey. Jaba teng tumpeng teng tambak beras. Lah kula biyen iku tukang pijet. Mantune Mbah Wahab namine Yai Asy'ari Musin. Yai Asy'ari putrane Mbah Musin Blitar. Dipek mantu Mbah Wahab biyen mondoke teng Sarang. Zaman Mbah Zubir. Lah jare kiai kula bengi ngoten pas kula mijeti jam 2 jam 3 ajeng tahajud ngoten. Ngetik basane kiai kula ngetik. Senengane cerita Johnny Walker. Cerita napa? Cerita napa? Johnny Walker. Kiai kula mantune Mbah Wahab Hasbullah teng Jombang mriku. Lha crita ngeten, le. Jare Mbah Wahab joget ora dosa. Angger pas, angger pas. Angger pas. Angger pas. Angger pas. Artinya lek pas jaranan ya rada gerak-gerak niku pas. Lho lek enten jaranan gak joget jenenge jaranan stroke. Lek pas kaya wau Jumatan ya masyiral muslimin rahimakumullah ittaqullah. Lah si sing khotib nyekel tongkat. Lah kuwi kok joget kira-kira iso disambuk raimu karo tongkat niku.
artinya ora pas. Joget ora dosa angger pas. Angger pas. Pas apa? Pas bojomu ora nesu. Wis ora mok blonjo, mok keloni terus. Setahun pisan mok tengi. Nanti anak ini ku nyundul-nyundul jeneng anak sundulan. Anak napa? Sundulan. Anak napa? Sundulan. Jadi setahun iso loro. Lho ngoten niku lho, gak pati diblonjo Gus Rah. Kok dadakno bojone gak diblonjo jogetan ning arepe bojone. Sampruk sutre raimu tak kandhani. Sampruk entong raimu. Karena mboten mboten pas. Kaya ngoten niku. Pun monggo dipun cicil. Nang mundi to, Jek? Iki. Akeh wong dadi pendendam sakniki menika kathah tiyang dados pendendam. Dadi akeh sakniki wong dadi pendendam. Nek mbene iki lho, faktane niku aja nyalek DPR. Matur ngoten nyebar. Napa niku sing watu diselip niku lho. Ya krakal. Nggih. Jadi nang langgar pada ngati itu geragal, terus wedi, kayu. Wah, dilalah niku ndak oleh biting. Wakil dendam sing ndak sida dadi DPR niku. Dadi lak arep marem mawon sampean ora usah ngenteni dadi DPR. Ora usah lek marem mawon dadak ngenteni dadi lurah. Iya lek sampean oleh biting, nek gak marem ya wis marem ngono ae. Arep marem ora usah sing nom-nom ngenteni duwe bojo. Aku marem tapi kok wis duwe bojo. Iya lek ndang payu. Wong manunge ya ora pati etes. Kaya ngoten iki lho. Marem niku marem ngoten mawon. Makane kathah tiyang dados pendendam. Khususe ke jaman perang Karbala rumiyin. Akeh wong dadi pendendam. Dino iki akeh murid marang guru dendam, akeh bocah-bocan marang wong tuwa dendam, bawahan nang atasan dendam, bawahan nang atasan dendam. Wong dadi bawahan niku beda karo kepala. Kepala niku gone teng pundi sih? Teng dhuwur. Kepala gone teng dhuwur. Sing rada une dawa dhuwur, ngoten. Kepala gone teng kepala gone tong. Sing dadi tangan ya kudu ada pason karo kepala. Sing dadi suku ya kudu ada pason. Ngoten lho. Lah kok iso lho. Dadi dendam bawahan tengene atasan. Ing atase bayan iki karo jarik dendam. Nggih. Kami tuwa karo lurah dendam. Niki kepala niki mikir sembarang. Wah, apa-apa kan ngatasi, repot jadi lurah wong aku ndak sanggup. Enek wong mati mau, moro. Enek cah sunat, moro. Gendiran suruhan, moro. Enek wong bayen, moro. Ya mergo ra tega niki wau. Mbuh lek niku nasibe lurah Gondosuli. Mbuh. Anggitmu gampang dadi ndas niku mboten gampang. Kaya ngoten niku. Makane bawahan aja sok dendam teng atasan. Dadi kula maca ke jaman Karbala mawon. Kula jupuk ing mriku. Pelampiasan dhuwuring dendam yaiku kanthi nyiksa bahkan mateni. Lah kok ngono? Kena ngopo? Sebab pendidikan mung dadi pengajaran. Tauladan mung dadi tontonan dudu tuntunan. Kehormatan ilang musno dados transaksional. Namung sak lapan niku, namung sekilas. Yen butuh jalan keluar bali onang langgar-langgar, bali onang kulawarga sakukup sabrayat saputra wayah, bali onyang madrasah utama yaiku sumber ilmu utama, yaiku sumber ilmu utama. Kaya ngoten niku lek jaman biyen sumber ilmu utama niku Gus Lurah. Jadi ini mbok-mbok ya wak ediwi, yang-yang ya wak ediwi, najanto, nopo, mboten ngerti huruf, tegese buta,
huruf termasuk mbok kula sing kula critakne niku wong buta huruf. Wong eyang-eyang akeh kok sing buta huruf. Lah anak putu piye? Ora diwulang huruf ning diwulang tata. Diwulang unggah iki kaya ngoten niku ora diwulang huruf wong mergo buta huruf termasuk mbok kula, bapak kula. Kaya ngoten niku. Mila Raden Ali Zainal Abidin sak mantune perang Karbala ngenyangi tirakat tingkat tinggi tegese nguntal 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 menelan semua kekecewaan. Yen waktu kuwi Raden Ali Zainal Abidin berontak tegese demo ora trimo utawa dendam, kita yakini Islam mboten bakal mencar sumebar dugi Jawa mriki khususnya tenggoda suli mriki. Kaya ngoten niku. Lah kok ngono, Raden Ali Akbar niki kakange nalika niku wis dipateni Raden Husain, ya wis dipateni Raden Husain kuwi dipateni ya niki ramane Raden Ali Zainal Abidin, ramane Raden Ali Akbar. Nyawane dikukut, dikeruyuk ngantos pedhot janggane. Dadi gulu ditugel digawe bal-balan sepanjang tareh-tareh ingkang saged kula wocok kados ngaten niku ya tepak wulan Suro niki. Makane wajar rek kanca-kanca pas wulan Suro kurmat tenggene luwur-luwur ngerti tareh perang Karbala. Jadi gak duwe gawe lek pas Suro-suro ya gawene namung kurmat niku wau, ndek donga, gawe ambeng numpeng, nggih jenang sengkala wajar lek teng Jawa mriki niku wis. Wis ajeng duwe gawe ngene biasane diundur utawa maju. Enten ta? Kanca-kanca lek Suro ngoten niku terus malah mantenan niku enten ta? Mboten. Saestu sunatan ngethok manuk anakmu ngoten pas wulan Suro, enten? Aku ya rumpati tumon. Tambah-tambah lek umure 30 tahun lek sunat. Jaman kapitayan kuwi briwok kabeh niku wong sunat. Sahadatan kali sunat wis briwok kabeh jamane Mbah Sunan Bonang. Kaya ngoten niku. Pun. Raden Husain niki ramane Raden Ali Zainal Abidin lan Raden Ali Akbar niki dipun kukut nyawane, dikroyok ngantos pedhot janggane. Selajengipun buyut Raden Ali Zainal Abidin ya iku Sayyidina Ali karo karomallahu wajah. Makane Raden Ali utawi Sayyidina Ali lek pun dugi Ali ngono pasi Iran nika lho. Pasi Iran niku biasane diwehi label Sayyidina utawi Baginda niku Ali. Liyane biasa mawon sahabat-sahabat niku. Umpamane apa? Umpamane Abu Bakar sahabat Nabi, Umar, Utsman, Sayyidina Ali sing di wehi lambat Sayyidina niku namung Ali. Lek mboten Sayyidina biasane Baginda ngali. Wong ngajar-ngajar mriki sing kula ngajarne Mbah sinten sih? Sing kulino. Mbah sinten? Tasih enten sih ngajarne genduren niku? Mbok Dewi Fatimah. Baginda Ali sakukup sabrayan saputra wayah. Tasih enten nggih? Mbah sinten sing ngajarne? Mbah Anwar. Opo-opo Kang Yai Anwar. Adan Kang Yai Anwar. Nggih, ngopeni napa? Langgar Padangati Kang Yai Anwar. Ora niki sanes langgare Kang Yai Anwar. Iki langgare wong kabeh sing padha melu handar beni. Lek kuwabe Kang Yai Anwar sok pekoh niki. Kuwabe kok nyontoni, iso pekoh Kang Yai Anwar. Dadi tak jaluk niki langgar Padangati niki nek wong kabeh sing padha melu handar beni kabeh kok ngajatne Kang Yai Anwar, terus adan Kang Yai Anwar, ikomat Kang Yai Anwar, bergora nek sing teko nganti makmum ya Kang Yai Anwar. Lha piye dadi imam sampai dadi makmum iki? Lah kula niki eling teng ringin agung biyen kurang luwih tahun 78-79 sampai 80-an kula di guru sorokan begini Mbah Yai Wahib Purworejo mriku. Lah niku sing mirip niku brengose kalih jenggote ngoten niku
kaya empu tong bajil ngono niku. Kur modele tapi atine ati padang ati kaya ngoten niku. Pun lho terusne. Ah niku ya dipateni wong sak monten akeh niku. Mila iki munggah titik feedback ora jek. Nomor sih bendina kit awal suro sak deringin suro niku. Suarane digawe terus. Pun Milos pindah malih yen Raden Ali Zainal Abidin boten tirakat tingkat tinggi tegese ngontal gelo mesti dipateni pisan jaman iku. Siji-sijine duriyah setunggal-setunggalipun luri saking Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nerusne mencarne agama Islam ngantos Islam sumebar mencar kapencaraken dening para penderek-penderekipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten cerita jaman perjuangan kasebat Perang Jawa dipandegani Pangeran Diponegoro. Waktu niku disebut Perang Ageng sabab sak Jawa menika perang paling ageng niku namung Perang Pangeran Diponegoro kurang luwih 6 tahun. Terus biyen niku nate enten perang disebut Perang Ageng sing mandegani sinten Pangeran Diponegoro kurang luwih lawase pinten kirang langkung 6 tahun ngantos 7 tahun. Mila negara penjajah niku sinten lon? Londo nganti meh bangkrut duwe utang 15 yuta golden. Mongko jaman biyen setunggal golden menika lek nggih tuku omah super ageng menika sampun asal kalih. Mila Perang Diponegoro kasebat Perang Ageng, kasebat perang ageng. Okay. Mau sama ngomong serodo anget nggak tak ket neneh lah orang kelembengok ngantos pedot kawanipun Pangeran Diponegoro karono dipunapusi dipunbujui jarene dijak berunding ternyata ditangkep teng mriku. Milo sabadane Pangeran Diponegoro ditangkep sedaya para penderek ora ono sing nyerah timbang putih mata ngok putih tulang tayil jari wong Madura. Zaman niku zaman takon Kangge Anwar 99% niku kanca kula niku Madura teng mriku niku. Ndherema ta iya. Todi tompes ta iya. Wong Madura niku. Kaya ngoten niku 99%. Pun. Sedaya penderek-pendereke Pangeran Diponegoro ora ana sing nyerah. Timbang putih mata nguk putih tulang ora ono sing nyerah dateng londo mila akeh sing mlayu ninggalne wilayah Mentaram. Oh, salah siji ning niku Kiai Zakaria sing akhire kondang kanthi asma Mbah Ju Mbah Jugo kaya ngoten niku. Terus Mbah Jugo niku tuh sakniki tuh mriku putih Gunung Kawi niki pelarian saking Mentaram. Lah wong ora ngerti anggere ana wong nang Gunung Kawi digoro kulit pesugihan. Ya sugih tapi sugih dulur. Teng mriku mboten golek mungsuh tapi golek dulur. Lah kuwi Kiai Zakaria karena pertama jujuke niku teng Jogo dereng samben. Waktu niku jenenge nggih Jogo ngoten niku mak terus disebut napa Eyang Jugo kaya ngoten niku. Cerita wong murti tama ngapunten bapak kula menika masih teng pondoke Yai Toibur teng Kebumen mriku bapak menika kurang 3 wulan sedo nika ninggali kula. Le rene yo. Nggih, napa Pak? Aja kaget, aku wong murti tama. Niku sedo kirang 3 wulan. Lah saruh wong-wong mriku bapak niku nggih teng Sadilia sing Mbah Jalil mriku biyen terkenali bapak kula ya pokoke Mbah ninggali masjid ngimami masjide lek ana wong duwe gawe nunggoni pirang-pirang dina nemokne manten napa sih nunggoni wong duwe gawe pirang-pirang jenenge napa lek mriki napa ngidri napa niku pager-pager ngoten niku dadi anak-anake mungkin sing di
kabari lek bapak wong Murti Tomo paling ki namung kula. Kula mboten ngerti, makane kula sinau sejarah niki tenanan mergo dikabari saking bapak kula tulis saolah-olahe Gus Lurah. Lek nek yang-yangmu Murti Tomo niku ahli sejarah. Tapi kipun juara Gus Lurah. Pun juara. Lek ngomongne sejarah ya wong Murti Tomo yang-yangmu niku sing paling mateng kaya ngoten niku. Cerita bapak kula wong Murti Tomo rumiyin kathah wong pelayan melayu saking Mentaram termasuk penyebar Islam Blambangan. Sedaya prajurit-prajurit Pangeran Diponegoro nanging sedaya para penderek padha delikne asline, padha delikne awake sing asli, delikne jenenge. Dadi asline kiai, tapi delikne kiai niku wae. Niki prajurit Diponegoro. Jadi pamane ustad ngono awake didelik niku. Ustate ya nalika tengge langgar niku. Dadi kiyaine ya wis didelikne nangge pasujudane kono. Akhirnya ora malah diketok-ketokne mboten. Niki jaman biyen ngoten. Sak niki to ora pate ustate ke ustad. Nggih napa nggih? Lah iki guyu berarti tenanan niki berarti. Ora pate kiai kemiyai. Lah biyen mboten tenanan niki. Pelanan niki kaya ngoten niku padha ndelikne asline padha ndelikne asli jenenge wiwit kiai niku ya didelikne wis biasa mawon uripe niku jaman biyen Raden nggih ngoten Raden ditinggal teng kraton Mentara mriko gadung diceluk Raden nang kene tibake ora resik ora edi kadung dikiyak-kiyak ini tiba-tiba belantik sapi ya, menggulik gating enggak yang ngerti dulu makanya aku suweneng sambutannya Gus Lurah harapnya ngadek ya, kaya abut ngerti nih kan orang patek ketok kayak lurah tuh, Gus ini orang patek ketok dikira jenengan itu saudagar bako nih loh kaya kan kaya ngerti nih pun sebab apa padha ndelikne asline. Lah kok ngono? Mergo londo kolonial niki ben pangling. Ben boten roh endi prajurit penderek Pangeran Diponegoro. Pramila critane bapak kula niku biyen anggere prajurit Diponegoro. Ngene iki poke Kitilen Ponorogo. Nggih, ngalir Nganjuk ngetan Trenggalek, Tulungagung ngetan Blitar, Malang lajeng etan malih Jember nganti Banyuwangi kok pinggiran itu bek kali prajurit Diponegoro bahkan itu mereka wonten makam-makam ini pun wonten makanya sing telaten re. Kiai-kiai itu re. Jadi rondo itu gak roh makanya jenenge didelik nih kaya ngoten niku lan para prajurit penderek-penderek niku padha nandur sawu nomor loro nandur nang masyarakat supaya anti lan geting teng kolonial londo pokoknya biyen enten sawo mana teng ringin agung mereka Mbah Imam Nawawi itu tandurannya sawo sing dadi lurah itu dibayar nopo-nopo lurahe pondok ini dibayar sawo woi ini sawo woh berarti dulurku woi ini enek sawo nangkono nandur sawo carik nandur sawo bayar nandur sawo jogoboyo nandur sawo Gus Lurah nandur sawo iki balane iki dulure ngapain iku sawo produk awalnya sawung sawung ini apa? Jago pinter sawung artinya jago jadi lah ngomongnya gini jago ini api-api jadi Gus Lurah tenanan itu udah kayak lo wongnya gak teko api-api nih jago Gondosuli ini terkenal lebih ya api tasor warek-arek ayo wis unggul-unggul tak telu gitu kayak bahasanya kayak gitu iya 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 baik-baik gitu lagi lebih ya nih jago-jagoan lah teng pakal lihat tuh bargowo aku sih paling sedih nih gue petel gue pecok nih lo gue apa bargowo pemain sepati beri gue rumong sosi natrio nih wabeh boy sih nggak disenengi di pecok tadi ruh motone
wong Maespati jadi pecok roh kuping di pecok sapa mawon bargawa. Aku paling sedih lek roh lakon niku. Paling sedih aku. Mene-mene mawon wong iki yo ora wayangan niku. Ora wayangan niku. Pun kula sejarahi malih niku. Cek cek gak jenuh sak lagi sik cek. Monggo, saya persilahkan. Kiai murid ini lo ngelamar dari dulurmu cuman beban lah tambah dulur kulo. Ya iya mau jarim sangat tiba kadimun mana gak aku lihat ngonek kejarannya kaya mungso ya ngadek sih 1 menit yes. Gak aku lihat kaya mungso ya Pak Di gak enak yuk ngadek sih 1 menit ayo mak-maknya beh mau jarim sangat kadimun mana harap-harap ya Allah ayo yo, ayo sih ayo ngajak kafe, ayo.
lunggu sana. Sing bater lan, sing bater. Etang kali kulon yo kali, tengah-tengah tanduran sawi. Bareng ngaji saiki yo ngaji, bareng-bareng neng kondo suli. Aku mau wis gawe ning mburi. Ngono. Timbang leru. Iya. Wong suro iki. Iya. Ana takir nggo wadah opo? Laras ku benakno se. Aduh. Laras benak pilih tak. Prajurite nganti para penderek pemeluk Islam dudu bangsa tempe. Dudu bangsa tempe. Dudu bangsa tempe. Dudu bangsa tempe. Bangsa tempe kok dudu bangsa sing asor. Kaya ngoten lho. Menawa nek gakno Pancasila kula senengane nggih dudah sing wis kependem-kependem ngeten iki. Ora arek niku jare wong panggung dangdut paling ya lagune Bang Kaji. Wah kira-kira lagu apa jan? Ramat, apa ini? Umat umat kaya ditakon ini umat umat kaya ketek ketuhup teges ngeluh ya gai lah arah-arah murti laras biaya-biaya gai kaya petalon ngonton ya gai mungkin enten sama ya ampun sopa sing dalang petalon ngonton itu mungkin enten kalau ini kalau di wayang santri gue surah. Jadi kula niku ngracik wayang santri dan dalang sak Indonesia sing sreget teng omah kula catet-catet niku namung pantus. Niku tenanan niku nalika urip niku. Catet-catet jur kula bar di gendong karo Cak Nun kula dibuwayong teng Tegal mriko. Kempal kali kanca-kanca satria laras. Lha yo mboten seru sreget catet-catet niku. Kula niku wis piye-piye kowe gawe rek. Periodene ora periode niru tapi periode gawe. Mene arek-arek mriki gondo suli, lek enek sing seneng karo panggung, belajaro. Mumpung Pak Cek sing urip, Jumuwah Wage malem Setu Kliwon kulao niku Pak Cek niku. Kulao. Ngeten-ngeten iki sing aran semen Pak Cek kula namung nulis sairane. Lah niku lho ngen bab Pancasila to Gus Rahman. Aja gedhek nyang karo murka. Bab Pancasila. Makane karo mapak Agustus tak suwun kanca-kanca Pancasila yes Pancasila yes
54 Agustus mbien. Pancasila no. Pancasila no. Oke. Tak tes, sampean mau dijual seribu banter nggih. Lek pas Pancasila. Lek Pancasila no. No. Oke. Pancasila! Tanganmu enggak no ngono. Celek gua ngono lho. Kaya ngopo prajurit Gus Lurahe Gondo Suling lho kaya ngopo. Tangane dugahne nggih. Karo ngepel ngene, aja ngepel raine kancane. Pancasila! Yeah. Tangan loro. Sudah lega aku. Awake dhewe kadung besti kok. Nggih, kadung dulur kok judule wau niku. Pancasila! Yeah. Pancasila! Yeah. Pancasila! Yeah. Ki awak iki dadi apa? DPR yo gak. Kok DPR to? Cari yo gak. Lah DPR kaya aku ndane gendeng arek-arek. Wis aku tak dadi aku wae, tapi ini bukan untuk ditiru, bukan untuk ditiru. Ngakno rek, mari ngene ndang rampung. Pancasila! No. Yes no iki piye to rek? No, lek no iki kene kok ngene arek-arek. Nang gondo silih no kok ngene. Ngene lho. Dadak ngene lho. Pancasila! No. Tangan loro. Semantep pokoknya, sing tenanan. Sing tenanan. Pancasila! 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 Rakyatmu tangan loro lho, Gus Lurah. Nek tak peke, wis garap diganggu ae iku. Rakyate semangat ae pilih dukung Lurah. Pancasila! Pancasila! Sing kula maju Pancasila niku bukan ketuhanan yang maha esa, niku sing enten keuangan yang maha esa. Terus pangerane niku duit. Makane meneh-meneh niku lek mati ora usah nyebut ya Allah, kuwi nyebuto ya duit. Lek lara nyebuto ya duit. Nek pas lara ngene lek duit. Ya duit. Matur sawi dikerek ular. Ya duwe. Tandur bako kurang apik panenane. Ya duwe. Mergo mboten ketuhanan yang maha esa. Sing enten apa? Keuangan yang maha esa. Loro, bukan kemanusiaan yang adil dan beradab, yang ada adalah kemanusiaan yang sangat tidak adil, yang sangat tidak beradab. Makane Pancasila. Ngene lho, jong ini ngene. Aja repot rek. Pancasila. Pancasila. No ya. No. Bukan persatuan Indonesia yang ada adalah perseteruan Indonesia. Yo bareng ngono lho. Oh iki mero. No. Wapi ya arek-arek sak RT ndak rukun. Wapi iki. Kaya mantan ni leh. Terus saya nak singetu, wokai ab, kai abangan, iki putian. Asli betul nenten. Enak abangan putian zaman londo. Podo, iya karena berdua, iya karena setangin. Nah, sing bodoh atau sinau pesantren, yo iya karena berdua, iya karena setangin. Podo ihdina siratal mustaqim. Masya sing sampai kiai, ulama, pendekar, ya tetap ihdina siratal mustaqim. Ulama ngoten bakal lupa ya ngono. Kiai ya ngono, ihdina siratal mustaqim. Bakal patri ya ngono. Bakal kopi ya ngono. Mbak Soko iki mau? Ah, ayo to tim sing nyaut. Ora muni. Mbak Yuli, Mbak. Oke. Mene-mene kon golek bojo kene ae lek payu. Mergo sakmono arek-arek niki kata sing dorong rabi lek niku wau sing nomor loro keng ler niku sarjana pedalangan. Dadi wonten Solo. Pun diwisuda esuk dalang teng Kalimantan. Dadi derek-derek lek arepe napa wayangan niku Mas Sugito. Niku Mas Sugito sing nomor loro sarjana pedalangan. Lah niki Sony, Son Riki,
napa sih jeneng Islam niki? Kusuma Jaya. Kok jenengane Kusuma Jaya ya? Jaya Kusuma, lho ngono lho. Jaya Kusuma Jaya sik terus kembang. Lagi kembange sik, lah kula ra patek Jaya terus piye? Piye? Ora patek nek sing undang terus piye? Mestine judule Jaya Kusuma. Marek-arek arek son yo ra patek sing naunang Kang Yai Anwar kok gitu. Ya ngoten iki. Pancasila. No. Kok rada kaget. Pancasila. Yes. Pancasila. No. Pancasila. No. Pancasila. No. Pancasila. Yes. Pancasila. No. Pancasila. Pancasila. Ya toh, kowe bingung to iki. Pun, kula terusne. Supaya gedhing nang kono liya londo. Mergo londo niku penjajah, penjajah tugas-tugase nyigar. Londo sulitan karo kulon, lha kunangan londo, kunangan demit ne disigar karepe ben rukun. Londo sing lor karo kidul arepe disigar mergo niku wateke demit. Lah wong gondo suli rukun demite susah. Lah wong gondo suli perang paregrek, perang dulur demite joget. Penjajah itu tugasnya nyigar kaya ngoten niku. Para penderek-penderek Pangeran Diponegoro sami sumebar mencarne agama. Wiwit Ponorogo mriko, Trenggalek, Tulungagung, Blitar, Malang, Jember, Lumajang, Blambangan, riyen niku nagari Blambangan. Jauh sebelum Banyuwangi napa nagari Blambangan. Nagari mbuh mulai kapan jadi disebut negeri? Moro-moro negeri ngoten mawon, jane nagari. Coba sing kanca-kanca sinau prasasti, ngelak nagari. Kaya ngoten niku. Nyebarne mencarne agama sisi kidul wis kidul Lumajang Blambangan niku nagari Blambangan niku. Sing diruri prajurit prajurit te Pangeran Diponegoro gini ku napa agama Islam luwe-luwe wilayah kidul niku wau biyen ku kondang wong abangan breh wong abang breh asline mboten enten abangan putian hitaman mboten enten asline mboten enten gek sepiro weruh Islam tegese abang breh gak sepiro weruh Islam gak sepiro sepuruh weruh niku makane lek teng langgar napa padha ngati niki jul Kang Yai Anwar Maus Kikam wis tepak niku tepak pun seminggu ping pinten Kikam niku seminggu bisa nggih tiap malam napa malam Rebo niku iso kangge wot kangge jembatan aja sok kangge Hikam, ngelopo iso gedeng mergo ndak kuat ngaji Hikam gedeng lah ya utekmu kuwi sing ngene uteke sing ngene wong niku kuat kangge madange urip kok nggih jembatane urip ngenteng-ngentenge urip kok kok ana kok ngaji Hikam kok uripe saya ribet saya abot sing salah niku sing balah napa sing dibalai embol sing balah gedeng pisan. Ora, Hikam niku kangge mboten ribet. Niku Hikam. Monggo sampean ngaos tiap malam napa sih niki? Malam Rebo. Sing dereng liwat jembatan Hikam tak aturi. Monggo, golek tambah mboten ribet uripmu. Kaya ngoten niku. Pun. Dados sak sambune tekane wong-wong mentaram penderek Pangeran Diponegoro jir mulang muruk, mulang ngaji kaya ngoten niku. Tradisine nggih padha nggih niku slametan. Slamet, slametan. Mriki tasih enten nggih slametan. Tasih enten. Yasinan tasih enten. Niku wis mulai jaman biyen. Lah sakniki akeh wong sing ninggal nih alasane apa? Yasinan, suroan, gawe jenang sengkolo, gawe tumpeng niku bedengah. Gawe tumpeng bedengah.
gawe tumbang. Ini sak niki. Niku lho sing boleh wong kapitayan sing dilalasi karo Mbah Wali. Termasuk wong bakar menyan rumiyin menika. Rumangsane nyembah menyan. Termasuk bakar sawise golek menyan angel bakar dupa. Apa jur wong bakar dupa Gusti Allah diganti dupa. Ngono apa piye? Ora ono sing iso genteni Gusti Allah. Wong dupa kok arep dadi Gusti Allah. Ora. Jurono kembang setaman kae. Anggite nyembah kembang setaman. Ora. Kowe engko lek 17 Agustus niku kan enten nggih peringatan niku nggih. Kepada Sang Saka Merah Putih hormat. Loh, tanganmu ngene ya. Loh, jari wis koncoan. Yo, balen maneh. Kepada Sang Saka Merah Putih hormat. Nanti sesok yo sing ngene iki wis ora. Agekmu nyembah gendera. Ora sapa sing nyembah gendera iki lho sapa? Kok nek wong tumpengan bid'ah, nek wong gawe takir pluntan bid'ah, ana wong gawe jenang sengkala bid'ah. Sing iso dadi Gusti Allah namung Gusti Allah. Jenang sengkala ora bakal iso dadi Gusti Allah. Dadi lek tengene danyangan kuwi aja dibid'ah be'ane nemen, tak jaluk kaya ngono kuwi. Lah nek kancamu sing nggek grumbel danyangan sumber-sumber, jarno ae. Wong niku namung srana. Srana le nemokne Gusti, Gusti Allah. Bakar dupa lek jare aku jarno. Ngulane wong gembreneng, lha kae kok bakar dupa? Sampeyan jawab, timbang bakar ndasmu. Sampeyan nyauri ndasmu. Kok bakar dupa? Iku lho, timbang bakar ndasmu. Timbang bakar ndasmu. Ngoten lho. Dados sing iso dadi Gusti Allah niku namung Gusti Allah. Tidak akan pernah tergantikan, makane sifate niku akad. Napa? Akad. Mboten mungkin Gusti Allah mingset mergo gak disembah karo wong gondo suli. Akhire Gusti Allah niku saya cilik. Akhire ming seprapat. Mboten mungkin wong Gusti Allah kok seprapat. Yo, saya tak eling nih rek, karena sunatullah sing kudu muyuh the peace of truth muyuh sik. Ing bali omane. Anu kula mau empet ora mau uyuh nih dadi penyakit niku. Niku jenenge sunatullah. Sing kudu yek ngisinga. Merdi kamawon wis karo dulur kaya ngeten iki. Wis to, aku ora arep dadi kiaimu teko kene iki. Ming dadi friendmu, dadi napa? Dadi bestimu. Ngono tok mekan. Makane luwih penak niki wis. Sopo sing arepe dadi kiai nang Gondo Suli? Wong-wonge kaya cakil. Gak saguh aku. Sak jam iki lho genteni Kang Yai Anwar. Aku ora saguh. Ora sanggup. Berarti kiyaine togok. Nggih. Togok. Kiai Tejo Mantri. Lho sing iso ngomong ngono ngoten kuwi namung Kiai Tejo Mantri. Niku lho dulurane Semar no, kakange Semar. Mene-mene tak critani Sogi Samir. Wala tazal dakirol mauti panisya nuhu dola lumudinu. Mene-mene lek panjang umur tak ceritani rek. Iki cik bakas nopo prajurit tipe negoro. Apa-apa wibit surahan genduri menika diwastani bid'ah. Andungak nih wong pecah kok bid'ah ki piye. Kurmat leluhur kok bid'ah niku piye. Alasane ngene, ora enek contoh teko Kanjeng Nabi. Ono alasane ngono jare sing bid'ah biyane. Lha nek kabeh nabimu kok nyontoni. Ha iso protol niku. Sikile protol, tangane protol, ku kabeh kok nyontoni. Pamane Salatullah salamullah ala toha Kanjeng Nabi yo gak penak nyebut jenenge dhewe iku. Gak penak. Ngoten. Lha ku kabeh kok nyontoni. So pretel nabimu niku. Kaya ngoten iki. Yen kabeh nabimu kok nyontoni, la iso protol niku. Niki jeneng awur sebab sedaya amalan para pengamal niku wonten tuntunane, ana sumbere, ana tradisi sing diwarisne saking Kanjeng Nabi dhateng para sekabat,
para penderek, penderek, penderek Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila menika wonten sing nyebut awake niku nalika semanten komunitas utawi kumpulan minangka ahli sunnah wal jamaah. Sunnah niku napa? Sunnah niku basa Arab, niku artine tradisi lek teng mriki. Sunnah niku basa Arab lek teng mriki napa? Tradisi kaya ngoten niku. Mila wonten slametan barang niku mboten ngawur. Ya kok ngono, sebabnya apa? Zaman Mbah Wali-Wali awal rumiyin wis ana. Wekdal niku wonten Syekh Lemah Bang. Berguru sinau mondok belajar ngantos Baghdad kurang luwih 17 taun. Sang Syekh maos kitab sing ditulis Imam Ibnu Katsir yaiku kitab Al-Bidayah wa Nihayah, yaiku kitab Al-Bidayah wa Nihayah. Ya apa keterangane kitab sing diwaos karo Syekh Lemah Bang sak lagu rumiyin kok akeh tak jelas. Bocah cilik nangis
si jabang bayi puniku kekasih Rayi Wang Widi sedaya ingkang rawuh memberingati suruhan lan kurmat luwur sedaya kemawon dalu niku kekasih Rayi Wang Widi rineksa ing malaikat rineksa ing malaikat den mongging widodari pinayungan ing yang sukma kinemulan para nabi kina mulan poro nabi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihun.
Sami tirakatan suruhan daluniki uripe barokah, anak putune barokah, rezekine barokah. Annabi sallallahu salawatullahi alaihi wa yanalul barokah kullu man sallallahi Allahumma salli wa sallim. Terakhir sing kula aturaken niku kathah ajaran Islam niku termasuk genduren, suroan. Dados jaman Majapahit niku nggih pun wonten, wong Islam pun wonten. Lah tradisi ing mriki sing dilestarekne kalian para Nahdiyin. Nah niki waris-warisane Mbah Wali Rumiyin, niki ajaran Islam. Ajaran napa? Islam. Termasuk khol memperingati para masyayikh. Niki tradisi sing diwarisne Mbah Wali-wali Rumiyin. Tetes boten wonten istilah bid'ah boten enten. Lah wong gak ngerti asal usule, akeh wong saiki gampang bid'ah, bid'ahno. Gampang ngapir, ngapirno. Jadi koyo wong panitia swarga niku lho. Wis mulai kapan dipis sudah dadi panitia swarga? Nek aku swarga, nek dulurmu neraka. Wis yo, begini tak jaluk dulur-dulurku aja sok magang panitia swarga. Ojo sok magang panitia neroko. Ojo sok magang panitia neroko. Pemane panitia swargo kaya ngoten niku. Lah, dados mboten wonten niku istilahnya mboten wonten. Mergo wis to sing penting saking nglakoni tradisi warisane saking para luhur, sumber saking Mbah Wali-wali Rumiyin. Lah kok ngono? Mergo sakniki era globalisasi. Napa niku globalisasi? Wong diilangi tradisine. Niku globalisasi. Wong diilangi tradisine. Genduren dibusek, kebudayaane dibusek, suwi-suwi agamane dibusek, diilangi. Dadekne global. Kaya ngoten niku. Dados akeh bangsa teng donya niku sing ilang niku kathah mergo mboten gadah tradisi lan budaya. Kula takon Lore Gondosuli niki jenenge desa napa? Sing banter. Macan Bang. Lore Macan Bang? Lore Malih napa? Mendo Lore Malih? Kauman. Aku takon. Lore Tulungagung pundi? Kediri. Lore Kediri? Tasono. Lore Kertosono? Jombang. Lore Jombang? Lamongan, Lore Lamongan? Segoro. Lore Segoro? Segoro neh. Ganti. Ganti no. Nu jenenge Mindanao. Pundi? Mindanao. Jadi Lore Indonesia. Niku Mindanao. Sulu Sambuana. Niku muslim sedaya rumiyin. Tapi penduduk muslim mriko mboten gadah tradisi. Terus gedungan barang betul enten, betul enten. Ibu selamatan betul enten, suruhan betul enten. Ziarah kubur barang betul enten. Lah wong Islam teng mriko niku nggih namung salat, poso, zakat, kaji, ngene iku tok. Pun ngoten mawon, akhire waktu perang kalah kalian Spanyol, akhire dijajah Spanyol 50 tahun.
kabare piye? 94% penduduknya pindah agama Katolik, saiki dadi Filipina. Dados pundi? Filipina. Ya ngoten niku. Lah niki sejarah wong sing mboten duwe tradisi. Mila sing paling akhir niki pun bakas tradisi, mila apa ae setiap upo utawa butir nasi kula wanti-wanti begini iki. Setiap butir nasi utawa setiap upo lan tetese banyu sing mlebu tenggorokanmu niku perhatekno asal usule. Bener lan batile, halal lan karome, sebab awak-awake dhewe niki lagi ngawali lan proses takdir kanggo anak-anak lan putu-putumu. Jadi banyu sing mlebu liwat gorokan awake dhewe niki diperhatekne tenanan iki. Ya ngoten niku. Sing nomor loro, kula pesen jenengan kudu berdaulat marang keputusanmu dhewe. Berdaulat teng keputusane dhewe, kaya ngoten. Karena hakikat urip niku apa sing paling oyot, apa sing paling akar nang jerone sumsum getingmu, balungmu ya kuwi hakikat uripmu. Jadi aja golek teko pidato-pidato. Kaya ustaz tahun 70-an niku. Golek hakikat urip kok teko pidato-pidato ni arek-arek putu-putumu. Liru. Sing bener napa? Gini ku apa sing paling ngoyot, apa sing paling akar teng balung sungsumu, teng getihmu, gini ku hakikat uripmu. Pesen kula mong pasura-sura. Nah, sing paling akhir maneh minangka penderek e Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun sakwajare lek kula jenengan maos salatu minallahi wa alfa salam alal Mustafa Masyarifil Makom, tak jaluk sami bergandengan tangan. Ya kurang lebih sak menit lah, monggo gandengan tangan langsung kemawon. Monggo. Salatum minallahi wa alfa salam alal Mustafa Mustafa Ahmad Syarifil Maqam. Thank you.
Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sa'ambalan malih berkat donga jenengan donga. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fili dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad walhamdulillah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Kakang kawah adi ari-ari jasmani rohaniah. Sedaya ingkang sami rawuh mengeti suran tambah waras lan keselamatane. Amin. Tambah rezeki rezeki lan barokah. Amin. Tambah kecerdasan kemanfaatane. Amin. Tambah selamat dunia akhirate. Amin. Tambah sugih dunia akhirate. Amin. Bejo dunia akhirate. Amin. Sayun lillahi lagumul fatihah. Sembah nuwun Gus Lurah, sembah nuwun semua panitia. Ngapunten sing kathah lek enten sing kurang bener kanggo sampean, kula sak kanca mulih tilaras kangge Anwar, anggap mawon niki murni kesalahan saking kula sak kanca. Lek enten sing bener cocok kanggo sampean, anggap asal-usul saking Allah Subhanahu wa taala. Mekaten nyuwun pangapunten sampai bertemu kembali dalam waktu dan gelombang yang sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.